Nggih, monggo Mas. Kulino. Gubuk asmara. Apa kelingan zaman semongko ya Spesial Mas? kagem Mas Giarto. Nggih, gubuk asmara. Aku kulino karo kowe kae biyen. Biyen kowe cek kanggo ning Pangli Jati ae tak jam mampir ning Gubuk Kulon Pucang. Iya. Nah, ki dalan. Terus mbok gendong. Terus mbok gendong. Nabrak kali bedoro njaluk gendong Mas. Tak gendong. Tak giang. Hei, ayo Mas Setu. Digayang ke Mas. Hei. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak golek ing cagak kebak tulisan warna abang tandha kasih sayang gubuk kae wati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebatrita wayah wengi nganti jagat rina Jan panjak balap kok ya pinter. Semangat ya, no, lek beno. Sing penting ora kebanjiran mengko. Tak lebokke ya Mas Sulis. Iki sing lebokne aku apa kowe iki? Lah penake piye? Heeh. Penakne sing lebokne aku napa jenengan? Nek biasane kowe iki. Oh ngono to. Heeh. Apa Mas? Oh, lah ya berarti biasa. Oh, rondo kempling, Pak. Oh, nggih, beres pokoknya. Catatan sajroning ati datang luntur ya marati aku kowe dadi karya marga bersama Musti Kanada. Oe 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 Hey Hey Vere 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 ambiare ya ya masuk Yen liwat kelingan gubuk kae yen tak goler ing cagak kebak tulisan warna abang tandha isih prawan But
rino saiki sing nutup tak aku genti mau kowe sing nutup genti aku tak tutupe lah kudu rambut tutup ya ben rubung laler ra ya ditutup karepmu wong kono sing buka mosok gak gelem nutup ayo mas arah rasa grogi kuwi lho wegah aku tobat aku oh tutup karo aku ayo to lah catatan Hey. ingati catatan luntur saya marati oh ya aku kowe dadi katwa amarga laran neng gubuk asmara ya sampun wah kan mas janten niki wonten pamundutan nggih Nggih. menika saking Among Rawuh Mas Giarto nggih vitaminnya gantos nggih nggih gantos nggih lho vitaminnya siji loro telu nggih kali Mbak Lulu suwe ra to Mbak Lulu Pripun? Oh nggih, rondo kempling. Kalih sinten iki? nyuwun rondo kempling sing nyanyi sapa iki nggih kali Mas Kalih Setu Mas Setu. nggih Vitaminnya kalih sinten, Mas? Waduh, mosok yo karo aku meneh to, oh nggih Mas. monggo monggo Mas Setu Alah alah. sawai didol wae. Hae sawai didol wae. Hae sawai didol wae. Terus nggih apa le? Nggih nanggap apa le? Mustika nada. Jan. Ayo, suara ini rada serak iki. Sami Mas. Spesial Blatikan. untuk among tamu Mas Giarto saking Pajayang Nggih. sing nguasai gor iki. Nggih to. Lah nek jenengan nguasain apa Kang Mas? Kawasan industri. Oh. Berarti ki engko wani iki. Wani iki sasek. Iki direbut karo Pak Priyanto iki saiki. Asik. Aku sih ya Jen. Banda pundi ayo ade tindak pundi kadengaran tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur masa tumpur ngantang Tenane Kang Mas. Leresan Mas alias kebetulan planjane kata rata-rata kabutan iya yen purana Mas Setu enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula pijati aneh ayo ampun kula Mas Setu sampeyan ampun kuciwa ya kula randang anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blantak oi oi rawan dudu harapan
Tresno Studio. Hey. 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 Oke yuk. Ya. Mas. ayo badhe tindak pundi kadengaran tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi nganggur masa tempura nyancane iye Leresan mas alias kebetulan jani kata rata-rata kabetan ana satu enggal ngerencangi tekan omah mangke kula opai tenane tenan Kang Mas. Olakan golek momong Hey, niki perjalanan bayo dadi pindahan. Ampun glemas sampeyan ampun kucinggo kula rada sesuai demororo awan-awan lunga blonjo ning pasar bae. Aweng-aweng rapat penting Neng Samarang mas tuku gelang po anting-anting sesumelang ya pen rada dijamin kempling pada setu kempling Kang Mas dibawa sawae titol wae ngunanggap mustika nada mosok yo ngantek adol sawah to Mas Ya mestine. Anjih makaten menggah saking Among Rawuh sampun katuraken salajengipun menika nuwuni saking Karang Taruna riyin. Mengke salajengipun panjenenganipun Bapak Widodo. Monggo dajeng lulu kasuwun jumeneng. Giliranmu iki saiki jeng. Oh yeay, masih bersama Campur Sari Mustika Nada. Kali ini dikasih Harto Nyono Mojo. Ya spesial buat Karang Tarunanya. Spesial buat Karang Taruna. Kau kepengetan sambat belas ra ono perhatian. Sakno. Jelas ku butuh hatimu, ku butuh awakmu. Kok kebangetanmu lara ati iki tak barno karo kanggo latihan. Soalnya wis oleh kantimu wis ra kajok aku
Itu tadi sebuah lagu Kartono Nyenggol Janji sampai dikelaraken menika saking Karang Taruna salajengipun menika saking keluarga Abdinul Bapak Sukiman menika dipun wakilaken njenenganipun Mas Widodo monggo kula sumanggaken ugi samangke wonten njenenganipun Roko Mas Santo menika ugi MC senior kula ugi kagem nderekaken sasana ing sang menika. Coba monggo. Terus ini kumantil ya. Lagu ini spesial buat Bergaji Laterati Karang Taruna
tresnanmu yen tak rasa saya dino katresnan iki tansaya ngreboko witing pari dimen mari rasaku dimen mari kudu Matur semanawon kunjunganipun Rok Mas Widodo menika perwakilan dari keluarga besar Bapak Sukiman sampun kersadana swanten bentar kula sakanca Mustika Nada salajengipun menika kunjuk senior kula panjenenganipun Bapak Anto menika ugi MC kondang monggo kasuwun ugi ngregekaken suasana ing menika wonten danten Bapak Sukiman sesarengan Mustika Nada campur sari gedruknya Indonesia bekerjasama dengan sound system AMGS dan juga di streaming bersama dengan Trisno Studio Shooting. Monggo unjuk pun Bawanto kula sembahkan. Hai, para kadang tamu undangan ingkang kula hormati. Alhamdulillah ing wekdal sampun kepanggih malih kalian campur sari nggih menika Mustika Nada. Pimpinanipun panjenenganipun Bapak Seto. Dasare wong ya jiwasanine gedhe, ngedekne campur sari sisan kuwi ora mbayar kabeh, soal sing drame kuwi anake dhewe. Ayo Sri, diaturne suket iki sik Tri. Menika spesial kagem kawula muda. Ngobar suket iki kawula muda ganti wong tuwekan pangantak. Omake Pak Iklindoh, kok Ibu Iklindoh takon mangkat sik. Suket teki diaturne kagem sederek-sederek kala nem-neman ingkang mapan wonten ing daerah Dayak dan sekitarnya. Mangkat ngadeg rene lho. Aku tak sing ngalang trimo mundur timbang loro ati tak oya wong kowe wis lali ora bakal bali paribasan awak kulit akari balong lilo tak lakoni asik jebule janjimu jebule sumpahmu rapi bisa dikuku asik wong salah ora gelem ngaku salah suwe-suwe sapa wong sing betah mripatku wis ngerti sak nyatane wis salah golek menangmu dhewe tak tanduri jebul dukule malah suka tadi asik mangga Mas
Pokoknya anggar ditungguani bae pokoknya aman loh Spesial kagem Bapak Yanto. Woi, suka teki. Goyang. Paribat kuat kulit kari balong ilo tak takoni sepuluh janjimu sepuluh sumpahmu rapi so dituku asik wong salah ora gelem aku salah suwe sapa wong sing betah mripatku wis ngerti sanyatane kowe selaku menangmu dhewe tak tandemari dukule malah suka hati wong salah ora gelem aku salah suwe sapa wong sing betah mripatku wis ngerti sanyatane kowe salah menangmu dhewe tak tandemari kepedukule malah suka teki kepedukule malah suka teki. Mbah Yanto anggere suket tekil lenggat lenggute mantep tenan lho. Ha inggih para kados tamu undangan ingkang kula hormati. Kula nem-neman sampun nggih menika aturi lagon suket teki sampun kapiyarsa, mugi-mugi saged nggih menika damel jampi saya. Sedaya kala nem-neman ugi amung sepuh, amung tamu-tamu undangan ingkang sampun kuwi undanganipun Bapak Sukiman sekeluarga. Mriki badhe kula lajengaken nggih menika khusus kagem amung sepuh pangantak monggo panjenenganipun Ibyah Ayu Kartini utawi Mak Grindoh monggo jumleng mriki tuwuh ngregengaken swasana ing siang menika. Mas Solin ayo joget bareng. Inting isik lho kok ya. Aku kadune nek mbok Grindoh mbok gene wae. Mung sedhela nang kene tok kok nang omah wedi nek wedi Mbok Andre. Kartini gelem tak openi. Apa kira-kira kowe kaya jek dasi ngayahi to Kang Mas, Kang Mas. Halah pokoke modale cilok anggere jek enek kok iso gelem bae pokoke. Tutup ana kupingmu, Mbak. Oh tutupi kok sapa sing bukan nutupi? Mbak Wanti. Oh Mbak Wanti wong nang mburi karo kancane. Nah, tak kon nutup sik. Sandang pangan golek dhewe. Lah piye to wong wedok ya kon golek saneng pangan. Aku ngerti ya mbokmu. Kowe iki bendina nek payu terus dhuwit meniko akeh sak tas iki. Iki kok tak copet iki. Amin. Amin. Watuk sik ya Mas, watuk sik. Aku mangin paitana. Apa ya nggone gak isin? Oh, wong lanang kok ya njaluk paitan wong wedok. Saiki to ya Mbak Yu, Mbok De. Wong lanang iki regane larang lho. Kowe ngerti somben tahun 2022 wong wedok turut pinggir pager. Lah diapakne kuwi? Anggrene wong lanang liwat ini, halo ngono kuwi. Tenan kuwi titenono to, iki tahun 2020 saja wis. Sing ngapel lo gak warane sing ngapel wong wedok. Waduh sawah. Ya mudah-mudahan aku gak kok Mas. Oh ya syukur.
yen aku kalah pijetana. Kalah rasudi aku. Jane wong lanang rindu bojo manut karo wong lanang wong wedon manut karo wong lanang. Wah, dan senenge. Orang pasti. Orang pasti piye? Penak. Ya penak tenan iki kok pake gendoh kae wis akhire. Lah mbok nanti to kanggo ide. Alhamdulillah. Wis suwe ra disapa kok, Mak. Lah iya, ora yo ngerti kok malah suket tekine Nah, akeh iki lho. Ngasih garing kabeh. Ngomong apa kuwi? Wayahe. Yen pengen dedek ndang mapano. Ngono kuwi. Alah mendina wis mapan. Ning aja punjul saka limo. Ayo jeng saurono ning dipalarane. Ayo sri dipalarane. Palarke ya, Mas. Pokoke Daripada wengko nek kebanjiran lho. beno iki Yen ngono aku ra sudi. Kenapa nduk kowe ra gelem karo aku? Tanpa lanang kowe dadi apa nduk? Renek sing ngungkul nak. Wong wedok kurang apik ya ngene. Sing nganti ngadap yen ora wetengmu busung matine dislentak rondo. Iki nggih kadang-kadang kula sepuh iki lagi apik biasanya matine diselentak jaran iki sing nek rondo alhamdulillah. Lah daripada nek perawan kan apik rondone to, Mas. Iya, rondo makin terdepan. Pokoknya perawan teka ke belakang. Semakin ke belakang. Iya, rondo makin. Ayo nduk diatur nih. Pangan tak dados. Hei. Ayo giyak di sini. Tempone Mas Ri. Ono apa to mbokmu? Ono apa? Isen jeneng bawang. Hey. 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 Yuk. Apa sing aduh taat. Lah wong kok senengane dodolan piye to? Lah ya adol kalau citane cuek kabeh. Ambek gawe to Kang Mas. Iya nduk aku jangan rewangin dodol cilok ya. Padha
Inggih perkataan tamu undangan ingkang kehormati, matur sanget dumateng sedaya para yoga ingkang sampun ngaturaken sedetan lagu. Mugi-mugi lelagon kula saged damel jam saya sedaya among tamu undangan ugi sedaya kula nemen-nemen ingkang sampun hangrewi undanganipun Bapak Sukiman Supargo. Salajengipun nggih menika kula serahken dumateng panjenenganipun Bapak MC matur suwun. Kanjeng matur semanuwun panjenenganipun Roko Mas Santo menika senior kula MC kondang ugi. Anjing sampun paring kersa ngregegaken suasana ing sang menika sesarengan kala sakonco mustika nada anjing. Salajengipun menika sampun wonten serat menika dari perkumpulan BTP nyuwun lagu Loro Asmara ingkang badhe nyekar inggih menika Mas Samsito. Monggo wonten kula sumengaken masih bersama dengan Mustika Nada Campur Sari Ketuknya Indonesia bekerjasama dengan AMG Sound System dan live streaming Trisno Studio Shooting mereka sangat dipentingali wonten YouTube seluruh Indonesia seluruh dunia mungkin monggo panjenenganipun Roko Mas Samsito langsung mengagen. Yo kali Bukati nih Mamun. Niki jane sanes wong BTP kan makili wong BTP piye. Masih bersama dengan Mustika Nadanya Indonesia. Monggo yang tadi bakso monggo bersama bikin. Bisa ketemu aneh kono kae kawang-kawang angel dilalekne monggo Mbak. Aku
rena dadi srana usah telera asmara Sulis nyuwun tambah rondo desa. Gonta ganti pasangane durung mesti yen dadi jodone ana ndayak ayu dhewe emane dadi rondo telu anake
Sito tansah dadi kembang koso bacaane kaya sinden panggung dedek langkir langkung batuk nono ngirum manjung rik maning ngandan-ngandan kembang batuk rendah desa umure setengah tua nanging isih kaya kenya Sapa jamir sing mesti bakal kita terus terus kecantik. Sugeng rawa Mas gonta Widodo. ganti pasangane durung mesti yen dadi jodone ana desa kayu dewe emane dadi rondo loro anake Nggih, matur suwun Pak Samsito sampun nderek ngregengaken suasana ing siang menika. Nggih. Sampun kalih lagu, monggo Pak MC. Anjih menika kembali lagi ke Karang Taruna. Menika ngersakake mundur alon-alon. Pripun menika Mas Bowo? Badhe damel swanten mriki monggo. Perwakilan Ketua Karang Tarunanya mana? Mas Bowo. Ugi ngaturake rawuh panjenenganipun Mas Gito. Menika bos kedua AMGS Sound System. Mundur alon-alon. Nggih matur sembah nuwun menika pun pareng tali asih. Nggih. Masih bersama dengan Mustika Nada Campur Sari Gedungnya Indonesia. Bekerja sama dengan AMGS Sound System dan juga live streaming Tresno Studio Foto. Ayo pada yang tahu digoyang yuk, tangannya yuk. Aku mulai tutup mereka, aku sayang, aku mundur tutup mereka, tresnoku silang. Nanging lulu iki ngerteni, yen dirimu lebih sayang arek kae. Aku mundur alon mergo sadar aku sapa mungkin pas hatimu perih. Aku mundur alon mergo sadar aku sapa mungkin pas hatimu lara.
Ya mudah spesial buat Karang Tarunanya. Tresno Video Suti AMGS Sound System. Aja mengatakan mengapunten sepanjang kateraken menika saking ketua Karang Taruna Mas Bowo sampun kateraken menggah mundur alon-alon. Aja menika minangkani paburan sampinipun Boboyanto menika ngersakaken lali janjine diaturke. Ki samangke kunjungipun Roko Mas Gito menika selaku bos besarnya AMGS Sound System. Nah, ugi Mas Andri uga kasondhekaken sasana ing siang menika. Anjing menika spesial kagem nyambut Boyanto lali janjine. Monggo nyaket Boyanto lali janjine diaturke. Ae. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning Tawang Mangu nganti lingsir sengengene ana kene aku nunggu kowe. Nyakat mriki Pak Yanto. Jiwel lali janjine kandhane alesane mangelake
gelo kadung dandan Pak Yanto Rasito teko hae hae jos janjane mesti Kanada Jajeng Mustika Nara Hasil Iyo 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 lewer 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 dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangun nganti lingsir sengengene kono kene aku nunggu kowe Rasito teko hae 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 jos he ahe he ahe he ahe he ahe janjane kene he he Aja mengaton mengalah jenis sampun kateraken menika panjenengan sampun Bapak Yanto salajengipun kunjuk panjenenganipun Roko Mas Gito monggo kula suwun ndegaken sasana wonten ing siang menika sareng kula mesti nada campur sari gedruknya Indonesia aja mau pilih para tamu kakak seperti hormatan mau pilih pada ngersakaken lagon utawi dono swanten kula sumanggaken lumantar lisan utawi tulisan mangke kembali kula aturaken sedaya bekas sawiji monggo Mas Gito dipun aturake napa lagonipun Mondong katon lali mengai kok yo barengi atiku rasa kula tembang tresnamu ilang
manusa apa pancen pacoban urip iki sliramu ngatoni atiku apa tenan lelakon sing tak sangka Apa ya tenan Mas? jebul tresnamu ngemu wisa Sugeng rawuh Mas Gadot. Apa pancen wis binesti sliramu kepet status nani ning nyatane sliramu ra bisa tak pungkasane Hey! tak trimo Hey! lelakonku Hey! senajan peres roning atiku apa tenan lelakon sing tak sangka jebul tresnamu ngemu wisa Hey, Mustika Nada diabadikan dengan video syuting Trisno Studio live streaming. Hey, hey, hey. apa pancen pacoban urip iki sliramu natoni atiku Orang-orang kan Mas. apa tenan lelakon sing tak sangka Apa ya ngono? jebul tresnamu ngemu wisa Apa pancen wis binesti sliramu kepet status nani ning sliramu ora bisa tak pungkasane Hey! tak trimo Hey! lelakonku senajan peres roning atiku muga Gusti padang kabeh lelakon urip iki Sapa ya? Iya, lalenangane sapa iki? Memori berkasih. Monggo Mas, dikasih. Pamundutane saking sinten? Ani. Oh, Ani. Oh, aniknya Pak D. Mana? Player balap karo nyanyi ya.
Mungkin dari Karang Taruna mewakili berkasih. Ayo siapa yang bisa Karang Taruna? Sini maju. Asik, player balap jos. Biar mencari ikatan abadi. Namun apa daya terlerai janji kita mungkin tak Pokoknya ikut ditambahi kok. meminta. Ayo maju nih. Namun Sini. apa daya Siapa yang minta memori berkasih? janji kita mungkin takdir yang meminta. Hei. Bermusim kita bersama menyemak ikatan cinta, tak mungkin kasihku hilang, ku kunci hati untukmu yo dengan indah. Simpanlah kenal berawat, andainya kau kerinduan, itulah jadi penawan. Sungguh ku terharu dan pilu, kasihku sama kau abaikan. Putusnya ikatan cinta, mungkin tiada jodoh kita. Menangis hati ini, Aku ora peduli hancurnya harapanku, terkarepmu. yang berubah, Aku wes kadung bangga. itulah alasanmu. Aku ngombe Oh alah. Biarlah rindu di kejauhan menemani hati yang gelisah. Semoga bertemu jua kebahagiaan. Hei, Mustika Nada. Hei, Tresno Studio Live Streaming, video shooting. Ayo Ani, yang minta lagu joget. Bermusim kita bersama menyemak ikatan cinta, tak mungkin kasihku hilang, ku kunci hati untukmu ya. dalam kenangan indah, simpanlah sendau gurauan, andainya kau berisuan, itulah jadi kenangan. Sungguh ku terharu dan pilu, kasihku sama kau abaikan. Ikatan cinta, mungkin tiada jodoh kita. Menangis hati, Aku menangis pagi, hancurnya harapanku, maafkan saya. kasihmu yang berubah, itulah alasanmu. Sayang, biarlah rindu di kejauhan
Marah-marah kancane. Yang mana? Mau loro toh? Kok ganti ngomong? Habis dua. Tandane temu. Anjir, menika sampun wonten request lagu. Menika saking keluarga Ageng Belupa penyanyi Mas Gendut ngersakaken prawan Kalimantan dipunlajengaken dolan anyar nggih. Sesuk orang Taruna. Ngomong sesuk emang. Anjir spesial kagem keluarga besar Belupa prawan Kalimantan. Rino wengi tansah kelingan rawan ayu Kalimantan bantal guling tak sayang-sayang rasane kaya wong kedanan Tidak mas tutu nonton biar cedak rawani kono kenapa sliramu luput ninggal dulu arah kondo saben
nembung rasane kaya wong linglung. Iya, masih bersama Mustika nadanya. Hey! Guling tak sayang-sayang nanti kaya wong kedanan. Anjing menika tas setunggal menika dipun lajengaken dalan anyar. Nggih menika pamuda saking keluarga ageng Belopa. Ya, saya panggil untuk Karang Taruna agar mau foto bersama dengan pengantin. Karang Taruna laki-laki. Say
Anjih mengaton mangga prawan Kalimantan sahabat aturaken dipun lajengaken menika dalan anyar menika panjenengan saking menyebut keluarga besar Belopa menika ugi wonten Mas Gendut nggih. Salajengipun menika lali janjine ugi mengke wonten Solin menika saking BTP ugi Ibu anjih menika wonten ugi Ibu Lilis menika ngesake lagon Suketeki ngudang anak nggih. Menika gegadengan kathah sanget menika panjenengan lagu mengke sedaya pokok sawiji badhe kula aturaken nggih. Nggih matur sembah nuwun kujebipun Ibu Lili. Cik sebentar. Tes. Kasih. Baik, sedikit Mas. Tinggal ngesakaken lagi Bang Budi. Sekali janjinya spesial buat yang di sana. Gue tunggu tamparannya yo. Ayo Mas Suli. Minggu sing tak tunggu Mbok tunggu nek ngendi Mas? kowe ngajak nang tawang mangu Aduh men to Mas. nganti lingsir sengenge ana kene aku nunggu kowe lali janji jarene alasane mangkelake sapa wonge sing ora gelo adem dandan kowe ora teko tak urus. Heeh, wis kadung janji kok kowe ora karo lunga karo sapa kae? Lah ya monggo. Wis ora sambok bahas ya Mas, ndak malah kelingan. Endi Mas, mek sing penak Mas. Jes. Oh. Beda kuwi meke Mas. Lah ya kulino entuk dawa kok kei cendhek ya ora marem. Wong rek gak pangerten to Mas. Nek penyanyi iki senenge sing dawa. Wong kok senengane dawa wae. Ki aku yo mung cendhek. Oh, kowe iki rek blak-blakan kaya ngono to Mas? Lah iki yo cendhek kene lho. Wong sakmono gedine ngono ya. Jan-jane Kang Mas ning endi? Gelagatmu Mas Sulis sajak nyupriyati. Atiku kancan karo wanita liya. Yo mesti Kanada. Lagu lali jane spesial yang di sana. Selamat mendengarnya. Hoi. Hoi. Hiu. Hiu. Ayo masuk. Kowe ngajak neng tawang mangu Ojo ado-ado Kang Mas. nganti lingsir sengenge ana kene aku nunggu kowe Bengawan solong
Kowe nek kita jeng tak tunggu kok ora teko. Mula HP-mu ki diaktifne. Mumpung bojo renek. Bojomu mumpung gak ono diaktifne. Ora mbok pateni terus. Tak lebokke ya, Mas. Sing lebone sapa iki sing tutup? Penake sapa ya? Oh, bareng. Oh. Bareng ya, Mas. Oh, ya dibarengne. Ya. Jan-jane kowe ning endi? Kelagatmu sajak kepiyani. Atiku sujana Kowe kencan karo wanita liya. ora kok Mas paling ya karo jenengan. Nggih, matur suwun. Anjih matur sembahun makatan menggah lali janji sampun kontrakan lumantar sampun pembiyanun Bapak Lulis. Salajengipun menika wonten pamuritan sing miyanipun Ibu Lili menika ngersakaken suketeki setunggal mungkin ngudang anak ugi ibu-ibu jadahan ugi ngersakaken banyu langit suketeki mungkin ugi wonten Mas Solin BTP. Anjih monggo dipunaturaken menika wonten tali asihipun menika ngersakaken ngudang anak terus babaske suketeki. Monggo kunjuk para panjenengan bawe panjenengan ngersakaken bangsa mriki monggo. Monggo pada yanto diberkakan suasana yang satu menika sarangan kala kanca mustika ngada. Anak lanang lanang dewi, anak wedok dewi anakku. Diri tolong agung jajati samilang korni nggonku mikir Mas nganti bingung alung sorasane ngati aduh sayang aduh sayang sekilo abot gulane Mas karo bojo abot cintane awan-awan jeneng karetan ake-ake olane rapi prawan kari koretan rapi sinden menak awake kenas ganes bicarane pipimu ana opane Mas atimu piye rasane awan-awan jeneng kok esana kake olane rapi prawan kari koretan pancong boyo luwung randane aduh sayang jare
Aja mangatan ngundang anak sampun ngaturaken menika tasih setunggal malih pamrutan menika ngesaken suket teki niku tasih panjenengan saking Ibu Lili. Monggo Mas Widodo dipun wakili. Ugi menika pamrutan ugi saking ibu-ibu jadahan setunggal suket teki ugi banyu langit. Monggo menika suket teki riyin Ibu Lili. Menika ugi pamrutan saking ibu-ibu merewang nggih. Nggih menika tasih pamrutan Ibu Lili. Satu lagu suka lagi buat Ibu Lili ya. Ya Ibu Lili juga ibu-ibu yang di belakang sana yang lagi rewang. Cukup teki. Aku kasih terima mundur timbang loro wae.